Aing berang paning
Hayang ini lumampai panjenengan sang Bapa Jumadi alias Bing. Hayang iki tinandra katon gagah pramusa katon lumampah. Hayang ini lumampai manengah wonten saknengipun palagan. Hayang ini hakinipun sinambi kinasta pecut Kyai Musra Candra ingkang sakmening maujang nini. Hayang ini pecut peparingi dewa-dewaning ingkang ngangklang wonten sak ngingilipun jagat. Hayang ini wujuding pecut Kyai Musra Candra kinastane panjenengan sang Bapa Jumadi. Hayang ini daya pangwangsaning pecut bisa anulak bala. Hayang ini bala ingkang sampun dumawah ugi saged sabiyantu. Hayang ini kanthi kawontenanipun Surya Jaya anginipun ginaryo murid ayening Purtamtama Surya Jaya ugi kalisa ing sambi kala. Wus cuma wis tolak balak ing sengkala sepapa angraken tata sesaji Kanggo srana genera asang bebujuan hamba minta nugroho saking yang widhi kinapulna genera terpi panjangko winantuwa berkah pasuki wono kang becik kakala sesanting Saraya Jaya Kadang Jaya Awi genam astu namo sidhem. Ayo ning niat ingsun amoba menyan bel biru rupane menyan ora ngejati rasa menyan anggen kawula angawri gaeme Gusti ingkang murbeng duwadi. Ayo ning wujude panjenengan sang Bapa. Ayo ning setitik ingkang kawula suwun. Ayo ning ingkang kawula suwun kathah ugi gawe mangajab kalisa ing sambi kala. Wus cuma wis tolak balak ing sangkala Dosang Bapa sang papa anggrake tata sesaji kanggo srana kanggo sepira asang bebujuan hama minta nugroho saking yang widhi kinapulna Apulana banira terapi pancangka winantuwa nantuwa barakah pasuki wono kang becik sesanting awi genap asru nama sidhem. Ayo ning kanthi sareng joneng ngrego asale kowe sukutu mantep ning Bantara wujude panjenengan sang Bapa kinasta. Ayo ning menyan ratus garu rasa amala ingkang sampun kinaba katon kumulun kuku sing tuwa hanging tiasa ngapeke. Ayo kena hanging pun hanging iki babahan hawa sama.